Udu. Dodo. Lah apa Tin? Bentuke kae. Ngenamu wis beda bentuk apa urung? Nggonku ora cocok karo asline. Lah terus piye? Nggonku ki lincip meneh. Ya supet meneh. Apa to? Supet. Tegese lincip ki lantip pikiran. Nah iya, udu ketake. Wong iki ngandake supet kok. Aku ngerti lho nek supet ki sing dikethok apane. Sing dikethok. Hei. Aku nek saru-sarunan. Loh, kok saru ki ngapa wong ya kowe iki nek khitan ki jenenge iki cen ya sing dikethok. Tur ya wajib. Bagi seorang laki-laki yang muslim, kuwi harus jikitan, tinggu kebersihan, kesehatan. Dikethok ngono ya. Ya mbok titit mbok manuk mbok apa berarti. Urut sing cerak dhisik. Lah ditatin. Aku nang mburi. Wah nek kene Tin. Gedene Samane gedene ora ngerti ya. Aku nek gegeden masuk ra weruh ya, Mas. Isa. Ya, sugeng dalu Mbak Elisa. Uraken wilujeng dalu macange Yulimbo Pak Geter lan sedaya para warga ingkang sampun makempal wonten dalemipun simbah. Mbak sapa? Sawidi. Sawidi. Mbak Sawidi. Aku mau ya kaget ketemu pisanan. Kaget Kula iki. kinten niku nggih piyayine niku gedhe dhuwur kek nganu bel. Walah kaya adikku. Mbak, aku ya langsung tak keket ngene iki. Panjenengane iki piyayi sepuh lho. Aku ngono. Piyayi sepuh lho kok terus. Lah nggih to kula nggih tanglet panjenengan napa tasih sekolah, Mbah? Aku ngono. Engko gandeng iki ana sing dikitanke sampean mesti ngira gegek iki sing dikitanke ya mesti ngono. Lah simbah niku awet enom tenan kok. Kaliatan muda kula tanglet yuswane pinten, Mbah? Heeh. 7 dosa enem napa 7 dosa 8 wae nggih. Pokoke 7 dosa punjul. Ya punjul mau ya kok cendhek dadi ya semono kuwi. Jebul sampun sepuh ning piyayinipun sehat. Sehat nggih. Bahagia itu wajahnya tuh bikin seneng. Ngaten Sumunar ya? remen nggih sumunar lan guyu terus simbah Kaya niku. pendhita. Jian aku mau Kaya ya panglit pendhita. aku nek resi ngendi aku ya. Lah nggih simbah nggih pari panjang yuswa Nggih, sehat, Mbah. Mbah. Nganggenipun menika nganakaken Tasakuran. Warna-warna iki. Werna-werna niki wau nggih napa? Syukuran kandang wedhus. Wedhus. Sesuk syukuran ngetok pralon we wayangan kayane nek simbah. Ayo putrane iki le nyambut gawe ning Brunei Darussalam. Lah nggih, wajan luar biasa. Syukuran kandang wedhus terus 1000 hari istri kalian menika kitananipun putu. Lah nggih, putranipun niku kadosipun 3. Heeh. Jaler sedaya. Aku ya takon isih ana sing lenggan porang. Isih. Terus nggih putu nggih putunipun perwaten. Nggih, pokoke ndonga terbaik dan ini luar biasa dihadiri banyak masyarakat harapan. Derek ndongakaken. Derek tirakat melek sewengi natas. Selasa kliwonan mugi berkah katur sedayanipun. Amin. Pun kula sampun. Mboten namung keluarga simbah ning nggih keluarga masyarakat mriki sedaya saged sehat sedaya. Amin. Rezeki lancar. Amin. Panjang umur. Nggih. Ganti Mbak Tatin. Tatin. Sugeng dalu. Dibaikin. Sugeng dalu Mbak Tatin. Wah elok tenang kok. Pirang-pirang dina iki jan wah ngetan ngulon. Ngedul. Wingi bar ning daerah Banyumas mau bengi ning Jawa Timur melu Mas Yoyok. Saiki ngerti-ngerti wis neng renak. Kedak-kedahe wis batut sago karo Mbak Sawidi. Kali Mbak Elisa ugi wau dalu. Sing penting dijogo kondisine awake. Nggih. Pokoke Aja nganti ukris-ukrisen kaya Mbah Sehono. Aja ditiru. Lah ngapa nek ditiru? Engko nek ungkris-ungkrisen kabeh sapa le arep bubuk ro aku? Maksudnya yo piye kok bobok iki? Kok arep bobok urung-urung kok wis bobok? Ngantuk kok. Ya kayak bobok. Mbak Tatin, iki ujube kan ana werna 3 dibagi. Mbak Tatin ngucapke sing kanggo wisuda SMP karo sing wis naik kelas.
ta? Nggih. Terus Mbak Elisa bagiane ndongake sing dikitanke. Heeh. Terus sing rupane kaya wedhus tentang ternak wedhus ki piye? Ah, sip aku. Heeh. Sing kaya wedhus apa? Aku. Kok terus kerasa. Ora, wedhuse simbahku ya sopan-sopan kok. Aku teko ngono ki langsung lek ngono kuwi kok. Oh mudeng ya. Lek. Oh, piye? Rawani ndak darani wedhus. Nah iya. Ayo Mbak Tati niki Mbak cuti Tati. pertama ki Mbak Nuraini wis kelakon lulus SMP, Lulus, terus iya. sing kaping pindho cucu kedua Mas Faizi ki dasare yo naik kelas. Oh nggih, kagem putra wayahe simbah sing sampun lulus. Pertama mengucapkan selamat atas kelulusannya. Terus yang kedua semoga selalu menjadi anak yang berbakti kepada orang tua, terus bisa dibanggakan sama kedua orang tuanya. Pokoknya dadi bocah sing pinter lan bejo. Aja bangun miturut marang wong tuwa. Nggih. Betul runtut. Tentang Mas Faisal atau Mas Haikal sing disupetke, apa sing dikitanke? Ayo Mas dicecake. Haikal, nggih, menika SD, tasih SD to. Nggih. Berarti kula dongakaken mugi-mugi saged jinangkah apa sing dijangka. Wah, gayane kaya Ayo, ngerti-ngerti yo artine ra reti aku padahal. Aku sastrane ya apik ngono kan. Lan muga-muga apa sing didadekke pangajeng-ajenge cita-citane sak dhuwur-dhuwure engko iso marake bangga wong tuwa lan simbah kakung. Ya, nek sik wis supit carane dadi dewasa, nek wis dewasa engko iso gawe miguna marang nusa lan bangsa. Amin. Wis. Wis apik. Saiki tentang wedhus lho iki tanggung jawab lho iki. Ya, Wedhuse, Mbah. Nggih, matur Akeh lho suwun. wedhuse. Kula mewakili saking perwedusan. Nggih, mugi-mugi simbah anggenipun ternak wedhus. Nggih. Saged to saya ngrembaka. Heeh. Nggih, saya akeh. Nak permana. Nak permana. Heeh. Nggih, mugi-mugi simbah ya saya sehat. Wedhuse ya sehat. Wedhuse Minggu iki, ora ungkris Hah? Wis ana neh ora? Ya isih lah poindel lah diomongke. Sukete. Nggih. Ya ora apa-apa kan kuwi kena nggo Ora apa-apa saiki suket ya ana, saiki sing fermentasi ya ana. Oh iya. Kuwi Wah, ora ngerti fermentasi iki apa ya? permen ki mbang gula, tas iki dimut. Oh, Bang Gula Dimo to fermentasi. Eh, Nggih, menika betul. kangge wedhus-wedhuse. Wedhus-wedhus. Lah saiki wedhus ki guna kabeh. Gunane Lho. Daginge iso nggo pangan. pangan, Wulune wulune dienggo jaket. dienggo jaket. Apa neh? Tanduke Intile. intile. Intil nganggo H. Intil, Nah, intile. kuwi iso nggo rabuk. Kok karepmu gerabuk mau pertama wis muni apa mau? Pangajeng-ajeng mau. pangajeng-ajeng iki Nah. maksude harapan ya, Mbak. Saiki intil wis loro aku wedi ket mau aku meneng wae kok. Rasatin kowe iki rasane nek wedi kowe delikan bae. Kuwi mau piye intile kon piye? Nggo rabuk. Ah. Lah saiki uyuwe we payu ya wedhus. Oh ya wedhus. Lah iya. Tinggo ngapa? Lah dienggo Kok tinggo raup? Oh. Sapa Sing sing pengen? kuliner? Sajake kuliner raup. nggih matur nuwun gene ana ling nggunakake nggo raup nggih saged. Itu guna. Nggih iki saged Mas nggih. Sakniki apa-apane payu. Nggih, niki wau kula nggih tanglet, Pripun, Mbak. Mbak? Gandeng panjenengan niku yuswane nggih dawi. Dak dawi. Ah, Mbok kula sing ceprosa dawi, dawa ya apa basa krama? Dawi. ndeloler. Dloler, yuswa panjenengan niku ndloler. Dados kula ajeng tanglet panjenengan remene napa? Tembang-tembang napa karemenan panjenengan? Wah, aku nyolong ketek tenan. Pripun? Nyolong ketek tenan le diomong panjenengan. Nyolong ketek ki apa tegese? Apa itu? Wah, ya Di- berat. Di luar pemikiran nyolong ketek. Kuwi tegese nyolong petek. Nek nyolong ketek ku nyolong kelek. Oh ya. Ya, di luar Nyolong pemikiran. petek. Ya, Nah. di luar Wah, mulo asumsiku. ketekku kelong.
colong. Aku carane minta beliau minta dandang gula Semarangan. Dandang kula Kalian pangkur Semarangan. Oh. Oke. Tur meneh iki mau ya wis weling karo aku. Nggih. Janjane iki ya Mbak Elisa Mbak Tatin masih ana. Nggih. Kejaba ngluari ujar ning panjenenganku ya duwe utang. Sing ngene. Biyen nalika Simbah Putri kuwi isih sugeng kepengin nanggap wayang wis disediakake 3 yuta jaman semono. Aja nganti panjenengane duwe tanggungan sing 3 yuta iki mas dipasrahke aku. Terus tembunge sing 1 yuta dienggo kanca-kanca sinden, sing 1 yuta dienggo kanca-kanca pengrawit, sing 1 yuta dienggo padalang. Alhamdulillah. Kula ben iso luar sing dadi ujare iki mengko tak pasrahke kanca-kanca terus ngersake panjenengane Mbah Sawidi ngersake siji Tombo Ati Tombo Ati kalih Caping Gunung sing kaping kalih Sriuning lan Kliti Uncul mangke gara-gara ngersake pangkur kalian Pocong sing karo Mbak Ayu mangke gara-gara. Komplit berarti. Wakeh. Ayo ngluari ujar ya dikompleti sisan. Nggih, siap nggih dipun. Siap. Apa dhisik gandeng iki njumbuke ujube Tombo Ati dhisik. Anu apa pelok napa Dik? Uneng biji. Ya, iki soalé aku yo dititipi karo panjenengane. Kene Tim, rada nyedaken kok ngedoh-doh. Ya ora apa-apa aku tak ganggu. Ora ganggu kene. Kok nek jenengan tiba iki ana sing nyekeli ngono lho nang kene. Tak Ya cekeli. ora, wis kene. Ora nang kene. Iki lho dibagi kan lho kamerane ben ketok. Nah, aku kena ra nyawang kowe sedina wae mules ya, Tin. Ya aku padake apa kok le. Ya. Niku Anu ya ajeng sedanten, sinden-sinden sedanten. kur sedaya mawon. Kur. Mergo iki ujube ya pancen njumbuke karo ujube. Langsung buka celuk tamane kendang wae. Yo. Nanone ane. Yo. Ya. Salah diceluk mengko ben dibacutke. Ayo Mbak Tatin celuk mengko ben terus dibacutke kanca-kanca sinden. Allahumma salli wa sallim ala
sah Nggih, 3 yuta sampun. saka nggone Mbah Mbah Sawidi Sawidi. biasanya Mas Janu dicaoske Mas Joko kae Nggih, Mas perlune Joko. ben iso didum mengko Nggih. kali tambahi saweran-saweran kan iso didum nyatus-nyatus mengko ya. Ben kabeh plong luar hujan. Nah, iya, heeh. Mbak Elisa. Kula. Iki mau panjenengan oleh welingan saka Mbah Sawidi apa? Nggih, niku wau sampun kula cuman tanglet reka remenanipun napa niku wau nyuwun pangkur Semarangan napa dandang gula Semarangan. Oh nggih mangke sedaya mawon nggih, Mbah. Ngaten. Iya. Ampun setunggal. Heeh. Iki Jul ya rawen. dasare iki ana pamundutan Napa? Nggih. dari KWT Kemuning Renak minta lagu Kanca Tani Gubuk Asmara lali janjine. Pokoke salah siji sing dikersake Mbak Tati. Oh, Liyane nggih. sapa monggo. Mbak Tati tiga-tigane. Pokoke misale penyanyine Mbak Tati ngono iki. Kandhani Aku kok. kabeh. Heeh. Pira kuwi pira? Barang. Hah? Iki sik. Saya ben ditung sik. Heeh. 200 Tin. Oh, Oh oke. nggih. Ya tak cukukke Sak ya. lagu 100. Ya wis ben aku ben aku koncone do mara. Ah iya, aku ben kancane mara perlune ben iso didum meneh kanca-kanca. Marah. Ya. Ayo, apa sih Mbak Elisa mau welingan apa? Derek mawon apa caping gunung remien. Oh iya, iki. Apa, niku wong nggih. Oh iya, Tombati terus engko kalajengaken caping Nah, gunung. nggih. Engko. Heeh. Ben dibawani Mbak Elisa karo Mbak Tatin sing jengleng Mbah Sihona. Kiyat boten, Mbah. Cek Ampun isa. kalah kalih Mbah Sawidi lho. Ampun kalah kalih Mbah Sawidi jenglengane. Lah aku ki kur ngalah kok Oh, lah ya. Ijek iso apa? Hah? Ijek iso. Sesuk wae Tin. Sesuk. Le jengleng ki saiki kok sesuk. Lah jarine wingi bar mlebu rumah sakit. Nggih. Nek lu genjlang sampean iki mengko iso total malah terus mari wis to. Terus oleh keringet tak terus gembrengkeng awak. Oh, sip. Ah, ngono. Hei. Semangat. Lah jengleng iki mengko. Mengko to. Parikane engko disiapke, dienggo sing khitanan kena, dienggo sekolah kena, dienggo wedhus kena, dienggo Mbah Sawidi ya kena. Sapa sih ki? Mbak Elisa dhisik. Neno. Saben bengi nyawa Ayo sing rusa. Kok miyur-miyur ngono to? Mbok sing tegap ngono lho sing kenceng. Lah wis tak kencengke Tin, ya yo isane Iso semono. ngene-ngene. Obah dhewe kok. Wah. Mulane sampean ki ulat-ulatan karo sing ngendang karo kanca-kanca ngono. Iya. ngono lho kok mir-mir. Ah. Derek Mas Wahyu. Ayo. Yen mamaja. Nah kendange lekas panjenengan lagi lekas juga. Iki ana penari meneh anyar iki. Anyar enggal niki. Gantine. Among karo jana Angger awakmu bar terus kono tak jreng ngono coba. Aku nglepeh. Kalau joget terus kaya wedhus ya. Wah. Keseron cempene ucul. Ngerucut. Mbah.
durung. Eh? Oleh keringet durung. Ya ane ya kepiur e. Alon-alon mawon, Mbah. Ya. Ngacitan. Ngapa kok madhep rene? Hei. Hah? Madhep rene kok ngene-ngene? Ah gede kowe. Jajal sing kono padha cilike. Toklak. Toklek-toklek cilik kabeh ya. Panas udan. Tarian. Ayo, pariane. Saka sapa Mbak Lisa? Onderek panjenengan dalangipun. Ya saka urut saka kene wae. Mbak Oriza arep tentang putra sing digitangke kena, arep sing putra apa wayah sing lulus sekolah kena, arep tentang wedhus ya kena, arep tentang Mbak Sawidi ya kena. Nah, noneno. Tuku terasi Heeh. karo semangka. Heeh. Nek dicampur apa enak kuwi. Sak dadine. Sak rasa-rasane. Konjo sak dadine. Lah nggih to, Mbah. Anak aku ya Mantra kesuwen. sisik terus maem semangka. Oh iya. Neno batangane apa no? Nggih, kedap kek mikir sik lali tak dadian. Tuku terasi mah lho karo Nggih. semangka. Mugi sehat Mbah Sawiti. Heeh. Mugi wedhuse saya nderbala. Amin. Ayo Mbak Seono segenti sik akon. Pokoke urut saka Mbak Oriza terus jejere. Wah Mbak Parasti iki. Partok oplos ya kena. Heeh. Piye oplosanmu piye? Tok acak maksudnya tok acak ya kena le akon. Tak ulete kabeh kene. Diulet. Diacak. Ayo jeng. Neno. Ayo karo mikir sithik kok ya. Ah, tuku macet. Tuku serabi Heeh. ning sedayu. Mugi Mbah Sawiti tansah sehat selalu. Amin. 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 Sapa meneh Mbak Seono? Iki siapa iki? Sing nek nembang. Ah sapa kok? Mbak Neti. Neti. Mbak Neti langsung ngacung kok mau aku ngono. Aku seneng le untune geget-geget nih. Daerah sad. Anggere nembang yang ini. Kalingan aku dek 6 geget ya. Oh. Ya, ayo Dek Neti. Lari pagi. Nah, Dik. Waduh sehat iki. Olahraga kok ya nanti ya. Nggih, Pak. Mampir tuku bubur. Mbah seger. Walah kok. Mugi Mbah Sarwiti tansah panjang umur. Iya, amin. Amin. Ayo sapa meneh Mbak Seono? Sing cilik dhewe. Sapa cilik dhewe? Mbak Ayu. Oh, Mbak Ayu ya gede dhewe nek awake. Hah? Heeh. Pocok gede. Oh, ngene wong liya. Iki mau anu lho Mbak Ayu sing telu wis Mbah Sawidi lho. Sampeyan ganti bab wedhus apa bab liyane? Iki pokoke karek perwedusan. Piye Sora? Aku adus. Oh, tak aku nek aku wedhus. Heeh. Apa ya? Aku adus. Heeh. Aku tinjen. Apa ya? Mau anggo wedhus barang to? Hah? Ayo wong iki syukuran ternak wedhus bareng kok ya. Piye ganti cempe ya piye? Putu. Ganti gajah. Hah?
Sik. Nek ora wedhus ya sing dikitanke ya Sing kena. dikitanke. Heeh. Waduh, saya mumet ndasku. Hah? Ayo mitikno wong ndek digawe iku jupe warna-warna. Warna. Oh iya. Tuku sate. Tuku sate. Akeh lomboke. Wah, pedes ki ya. Mugi sing disupetke. Apa ya? Tapi ora. Ndang iso iya. digunakake. Aku itu kudu tok enceki Mbak Sono takon Bayu kok digunakake maksudnya piye ngono. Tegese digunakke iki Heeh. kedewasaane. Nah. Dadi pemikirane kudu sing wis dewasa. Ah, cocok. Ora anyar. Ora Dadi digunakake. digunakke. So, Sing sak mestine. sak mestine syukur sak gedene ya toh. Heeh, kudu. Gedene cita-cita. Ah. Bisa lagi enggak kayak. Siapa lagi? Iki yo Mbak Tatin yo kena tok tunjuk, Mbak Elisa yo iso tok tunjuk. Aku kan mau ro ngomongan ro tatine. Apa? Piye? Piye? Hah? Ada apa? Kowe cempe. Aduh. Kok Saya alum saya. samene kok cepet ya wedhuse sepira? Kowe kapok ora. kowe gibas alah kleru. Sing parikan iki Tatin ora kulo. Kowe tin. Aku dah. Heeh. Yo lah yo. Ono tempe. Endi? Hai, Ndelok. delok sa. Apa? Delok tempe. Ragawa. Karo tahu. Heeh. Kagem sing disupetke. Selamat menempuh bentuk baru. Ape? Ono. Bentuknya wis anyar Wis sa. anyar. Tegese bentuk melangkah hidup baru. Udu, udu. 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 Dodo. Lah apa tin? Bentuknya kae. Ngenamu wis beda bentuk apa urung? Nggonku ora cocok ro asline. Lah terus piye? Nggonku ki lincip meneh. Ya supet meneh. Apa to? Supet. Tegese lincip ki lantip pikirane. Nah iya, udu ketake udu ketake. Wong iki ngandake supet kok. Aku ngerti lho nek supet ki sing dikethok apane. Sing dikethok. Hei. Aku mau nek saru-sarunan. Loh, kok saru ki ngapa wong ya kuwi ki nek khitan ki jenenge iki cer ya sing dikethok. Tur ya wajib. Bagi seorang laki-laki yang muslim, kuwi harus jikitan, tinggu kebersihan, Dikethok kesehatan. ditite ngono ye. Ya mbok titit mbok manuk mbok apa berarti. Mbok klakson. Sapa nih? Elisa. Oh iya. Lah, Mbak Indah lho. Mbak Taro, Mbak Wahyu urung. Kula. Sih, Wahyu Mbak barang. Indah Mbak Indah dulu lah. Men ya Mbak sesuwe Ida. kok. Ayo. Ayo. Ojo Gelem ora kowe iki? Alon-alon ayo sampe lakon yo. Aku anggere wong iki mempeng e. Kemempengan. Ayo. Injih, Mbah. Sekedap nggih. Aduh sing suwe. Ya. Ana kadal. Ngene sapa? Men sampean. Kadal buntung. Dawa buntute. Iya. Dawa mboten, Mbah? Hah? Ya manut kebutuhan. Mugi Dek Haikal besok pinter sekolah. Nah, ngono Amin. kuwi. Ora kok Apa? digunakke. Kok kadal wis iso pinter sekolahe lho. Sebelah Ayo. meneh, kurang Mbak Wahyu. Mbak Wahyu. Kurang Terus Sidono kok ora Sido, sida ora lah, sida. kabeh domdil. kurang Mas Faizi karo Mbak Nuraini. Ah, kuwi jatahe Mbak Wahyu. Mbak Wahyu. aku. Oh ya wedhus ya kena. Lah kowe milih wedhus. Milih dadi wedhus. Ya ora. Ya ora. Ya ora. Anak ngono kancaku. Wengi-wengi Wengi-wengi. aku atus muga-muga wedhuse Mbah Sawiji. Sawidi. Hah? Mbak Sawidi. Sawidi. Muga-muga wedhuse Mbah Sawidi manak terus. Nah, Nek wedhuse lanang kabeh terus piye kok? ayo mesake wedhuse wedok. Nek kur manak terus.
Ah sapa neh? Panas udan panas. Lho, iki mau Lisa rong parian dhewe lho. Anu. Piye kowe iki? Nano, Lah kok nano. wis dienggo Mbak Wahyu wae. Ya kudu mikir. Ya tak Aku yang nggo wedhus to, tapi ya wis loro karo wae. Heeh. Apa? Wedhuse apa ya? Mau sing durung sapa to? Kowe. Mbak Nur Aini. Ya Mbak Nuraini karo Mas Faizi. Heeh, sing lulus mau. Oh iya. Gegeni. Heeh. gegeni. Iki gegenen. Gegeni. Gegeni. Kok geni terus ki ora kobong kok. Lah iki cah seneng ngobong wong kok. Neng tengah desa. Muga Mas Faizi kena Mas Faizi lan Bu Mbak Nur Aini migunani tumrap nusa bangsa. Wes Apik ta. Kelangan wedhus aku. Wis Ya, apik. wis, wis. Peduse ya kecekel, sing dikitangke ya kecekel, sing disekolahke ya kecekel. Cekel kabeh. Lanjut capek gunung. Nano neno. Panas udan panas lengaling capek gunung. Mbak Siono dhewe. Saring-saring monggo Bapak Saring, Ibu. saring. Saking nggih. Cobi Nggih, setunggal ben diapani, Mbak Lisa. kalih 3. Mis. Capek. Oh, piye? Kaya konser. Sing kana durung ki tekan dhuwur. Hati-hati lho, Bu. Hati menek-menek sing kana ya bareng-bareng. misowa Sakontak ngono kaya kuwi TK. lah. Budaya kabeh gak? Ya kabeh iso. Mudeng. Iso kabeh. Iso misoa. Ya, lanjut. Neno. Najan wadon sarata Ya, sampinge gunung paron-paron Mbak Elisa karo Mbak Tatin, monggo. Cih. Wah, sik wah ki wah dabane sendroke. Wah. Wah. di zaman berjuang terkelingan minta openi ning saiki
semaput iki. Heh? Semaput sing joget. Oh lho. Nang ndi nang joget? Niki lho ten niku nglekar. Wah. Sakar bisa nyaman Guna desa Mbah Sawidi wis dipinangkani. Ayo, Mbak Tatin. Nggih. Iki Mbak Elisa mengko dhisik. Iki mumpung sing nang Slendro. Nggih. Ha, nyok tak waca dhewe. Ndak darene aku korupsi mengko. Oh, nggih. Tak pilih sing Slendro dhisik. Oh, nggih, dari KWT Kemuning Ngrenak. Minta lagu Kanca Tani Gubuk Asmara lali janjine penyanyi Mbak Tatin. Pinten mau, Pak? Tak tilaki dhewe. 800. Hah? 800. Nek ora 800 jenengan sing nomboki lho ya. Tak tomboki 75. Nggih. Kalih atus sewu nggih menika matur sembah nuwun menika dari KWT Kemuning. Mugi-mugi berkah selalu. Nggih, pokoknya rezekine tambah. Disyukuri, Din. Sapa ngerti kowe engko digawani wedhus. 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 Wedhus perucul. Nah, iki sing ngersake apa kuwi lali janjine ya ora mung sing saka KWT. apa KWT iki saka panjenengane Pak Lurah Haryadi utawa Sontor. Pak Sontor, Pak Lurah Haryadi iki Pak Lurah Sidomaya ngersake lali janjine karo Imbangana. Ucapane nderek bingah untuk Mbah Sawidi. Badhe anu nyelirani piyambak. Opo Tong mriko. Monggo Pak Lurah. Sok. Iki lho. Pak, nggih. Monggo, Pak. Iki mboten. Pinarak minggah mboten. Pun monggo mumpung ora nganggo sawer iki, Mbak. Nggih. Apa iki panjenengane Pak Lurah ya nyawer ya Pak. Nyawer. Oh. Pira oke. 300. Matur nuwun. Menika nyawun dirmien. Sing isih Slendro Gubuk Asmara nggih. Dikancani Mbah Siono. Mengko ben Broto ya lali janjine ya Mbak Elisa karo kanca-kanca sindek. Oh nggih. Ancane, Din. Ya digawan dhisik nganggo pocong. Wong dasare kesenengane Mbah Sawidi ya pocong. Oh nggih. Nyingkar nyingkur. Pengembare Mbak Tatin karo Mbak Elisa iki ning kene ya akeh nyatane ya nganti do apal. Ayo Tin. Ya nyanu. Kuwi le mencotke lambene. Kok ora ana sing muni, "Ayo sih, ana." Ya ora. Saiki aku wis bait pertama jenengan sing kedua yo. Wiwitane. Wiwitane nyingkar nyingkur. Kene iki iso nembang lho, Mbak. Aku aket mau iki kan nembang ngono lho. Nek karo tak gujengi lah kowe usil wae. Oh iya. Aku Lah apa? wis deg-degan suarane kaya cempe kepidak ya. Ora nek. Ya ora iki kan gandeng bot-bote sago. Sago. Sago ya tetep tindak. Ya sak kamat-kamat sik penting iso regeng kabeh. Ini aja semaput ya. Ora. Yo. Tak cekeli ya. Ya aja lek cekeli kok kono. Lah ndi? Liyane. Liyane ngendi? Pundak apa Oh ya Bunda. Du ngono. Lingsem yen ke No. mutan lelampahan areng apa? Ora apa-apa. Kangka uri
ngene iki Mbak Selno karo Mbak Tatin bareng penak ora coba? Wah, ketoke ra penak iki nek. Mung suwe kaya ngene iki penak apa ora? Ayo sekarang ning rasake Tin. Ya jajal yo dirasake bareng ya. Anane kaya ngono kok ya. Siji, Kowe ngapa kok melu jebemblek-jebemblek? dhek ya kepengin kok ya mah Oh, bareng ya. ingin aku ya kok. Alah, wah, wis tuwa. Oh, eleke wis tuwa kuwi Tin. Ayo bareng. Siji, loro, telu. Tresno tulus najan engku buk asmara. Ya wis. Ayo tetep angel nek bareng. Hah? Tetep angel nek bareng. Cepet aku. Dhisik kene. Ayo Tatin Mbak Tatin nembang Mas Selno ben melu joget syukur Besar. karo duwati. Oke. Berdua ya, Mbak ya? Beres tak ngombe sik. Oh, arep mimik dulu. Ayo sepuh kok ya Tin. Ayo le.
Matur nuwun Mbak Tatin. Ya ben rata Mbak Tatin saiki genti lenggah genti. Mergo pancen ya ana panyuwunan khusus dienggo Mbah Siono ya ana, dienggo khusus sing ngersake Mbak Tatin ya ana, khusus sing ngersake Mbak Elisa ya ana. Ya saiki gilirane Mbak Elisa genti. Ben Mbah Siono tetep ngancani. Ya, ayo. Ayo Mbak Elisa di spot nganggo orang ngira Mas, monggo Mas. Lagi Mbak ya Lisa. ada surat datang. Iya ada surat datang. Ada surat datang ditujokke dienggo Mbak Lisa wong tulisane tu Elisa mula terus tak nggih leres saoske tu Elisa ya ben diwaca saking kula Pak Darno Pitik pundi to Pak Darno Pitik wonten rawuh mboten lha niki piyayinipun nggih Pak Darno Pitik nyuwun tembang setunggal lali janjine piye terus nomor kalih ninggal katresnan terus nomor 3 ingkang nyekar ni Elisa ya mengke dipun pinangkani kula minangkani mengke ninggal katresnan kalih janjine piye mengke gara-gara mboten apa-apa niki sek niki riyen saged dipinangkani lali janjine nggih kalih sinden-sinden. Oh ya, sapa sing tak pilih? Kalih Mbak Indah kalih Mbak Oriza Romeo. Wah, Oriza. Iya, ayo. Oriza karo Mbak Indah. Ayo ketuke Mbak Wondo. Dik dik dik. Saiki Mbak Endah wis pawakane wis meh padha karo Oriza. Pripun to? Saya temblem. Ben seger ya, Mbak. Saya Mukti Mulya. Mulane statuse WA waduh saiki kebayaku jan ora ana sing sedeng kae. Nggih pripun nek bengi niku nek mboten telap-telep ora dinai mamahan apa yo tetep ngantuk to. Dadi wong wedok kudu ngemil bengi. Kudu ngemil. Oh, mau ya tumbas bakso tusuk kabeh. Terima kasih ya, Mbak. Ditraktir Mbak Elsa. Malah seger. Iki sekalian minangkani pawundutan simbah pangkur nggih. Mengke pangkur didadake telu, dadekke telu iki. Terus engko tiba lali janjine. Berarti pangkure iki pangkur Semarangan. Sing disake Mbah apa Sawidi pangkur Semarangan, utawa Jambang kula Semarangan. Tur dasare yo minangkani siji Mbah Sawidi, loro saka apa kawite Mbak Tati? Kawite. Saka kawite yo lali janjine Pak Lurah Haryadi yo ngersake lali janjine. Kawite niku napa? Yo ora ngerti tulisan ning kawite. Kawite singkatane apa kuwi? Oh, kelompok tani wanita. Napa wanita tani? Kelompok wanita tani. KTW, wanita tani. Oh, kelompok wanita. Besok tak daftar ya, Mbak. Lah yo daftar. Kamu juga bertanggung jawab dan punya lahan sawah sok garap. Besok tak daftar. Engko nek anu le macul aku wis. Oh, yo sing kuat sampean kuwi. Berarti kowe bar iki sekan kowe durung dadi KWT, kowe CWT dulu. Calon wanita tani. Oh, alah. CWT Singkat CWT. Apa nek ra duwe nyilih nggonku? Beda jenenge, Mbak, beda. Beda ta? Sesuk daftar. Kowe apa gaweane saiki lagi apa? Tandurane apa? Nandur brambang, nandur brambang. bayem, nandur kangkung. Oh iya. Bertani. Komplit. Ya. Mbak Endah apa tandurane ana ora?
Kalah. Apa? Mbako tapi bar rampung. Oh wis rampung mbakone ya. Mbakomu enak to, Mbak? Enak. Mbakomu pahit. Oh, pahit. Oh, Ampek. Heeh. Ampek. ambune niku. Ah iya iya. Urat saka kono apa kene? Nderek. Ayo saka Mbak Orisa sik. Mengko sing bagian mentit Mbak Eliza. Nggih. Neno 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 neno. Mingkar mingku ring ukara Neno neno. akarana karanan marati siwi Oper nang ngene Mbak Lisa mergo kene iki cengkok sing jedhik. Nah, dhuwur banget. Pat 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 mo. Cipat. Kok aku ora disulingi to, Pak? Ah ini iki sulinge khusus nek pelok. Aku isane ya kok karek ndamu kok. Ya sulingane kene. Tolong, Mbak. Ya. Terus ah. Ya. Mentik menas ah. Luar biasa swara dhuwur ya aja nyandak. Heeh, genten Mbak Endah. Ciluro. Neneno. Sinopo sino karata mreh kratarata pakaratine ilmu Kembali neng piyungan sapa Mbak Oriza? kang tumrap neng tanah Jawa agama gemeng Wis rampung meneh durung nganti dilagokke wis ana layang susulan meneh saka sapa saka panjenengane Pak Sudarsono Tajen Sidamaya ngersake lewung nyawer 100.000 ben mlumpuk mengko lali janjine ya Nggih, lali janjine. yo monggo kanca-kanca lali janjine ayo yo ayo
Pasukan jogete kathah. Kathah niki 1 2 3 4 5. kontes. Monggo ketek ana tambah meneh kae ya. Tambah Apa kalih. grup liya kok Mas wonten meneh. Anyar. Kuwi durung nek nang kene biasane ana sing puisi barang kae. Paman Mini. Jan-jane kowe. Girong ya branyak sing Yai Putri Ojan wah nyenengke pokoke. Jumbuh karo lembeleke wedhus Mbah Sawidi. Nggih. Botole kok ora ono, Mas? Ora iki ganti kostum, mau tak Kostume botol, saiki ganti Spiderman. Engko ana kemponge barang Oh, kae. layang ya, semangat Mas. Ben saya regeng gumarengkeng. Ya tarik, Mbak. Ya. Sang Waduh sih. Cincine kowe Belagaku Hatiku Saka nggone Pak Lurah sing ana siji lho iki mau. Menapa niku? Imbangono. Mbok menapa sing dikersake Imbangono katresnan. Oh, Imbangono katresnanku. Menika ajeng nyekar piyambak Pak Lurah. Pak Lurah. Nyekar. Ayo mumpung Mbah Napa, Pak? Sawidi iki diberkahi Pak Lurah, Mbok Pak Lurah diaturi munggah panggung. Nggih monggo, saged Pak durek sareng. Saged kula papak lho nggih. Oh nggih, monggo. Ayo Pak. dipapak Mbak Lisa. Papak. Aja ninggal aku trimo bonceng. Wiwit muda surene panganan Tanah tapi terus ketimbang Raliane Maca ngece Maca ngece Lamun ngece Lamun ngece Kalau tempe burine Raliane Maca ngece Maca ngece Lamun ngece Lamun ngece Kalau tempe burine Ayo. Alak ngoten. Kisah sime. Supados saged wonten kamera niku saged disoting ngaten lho Pak Lurah. Jumbuh kalian kagungane rawis utawa bringos. Wah, jan kaya Setyaki. Setyaki. Rasane iso mabur. Lho, anak Setyaki mboten saged mabur nggih. Sing mabur napa? Gaden. Oh, ganti.
Diprinter Kita iki kurang meriah kita jalan. Pripon? Mbak Tatin kita orang meriah. Ngono. Kurang ceria ya malam hari ini. Oh, Mbak Tatin, ajeng panjenengan tangleti napa pripun? monggo Mbak Tati. Paling Napa kecapean. sebabe? Kecapean nih Mbak Tatin nggih. Nggih. Oh, mboten. Nggih. Ketoke lesu wajahnya. Nggih namung ngampet dadi mencucu nggih. Pripun wonten pangandikan Pak Lurah mbok menawi panjenengan remen apa mboten nika warga antusias sedanten lho. Wah, kula pribadi remen sanget. Nggih. Khususnya untuk dumateng Remen yo sesuk nek presiden Nggih. saya nanggap wayang. beres. Lah iya ta ya. Kelurahan Sidomaya ya Mbak Isya ya. Nggih. Nggih. Tapi nganu jange Pripun? harganipun spesial lho Binjang. Pripun, Pak? Napa? Harganipun spesial. Oh, Ah, spesial nggih. nggih. Diskon. Oh, DP nah. sakniki diskon, Pak. 2026. Oh, 2026. Oh, Insyaallah nggih. Oh, amin, Oh. amin, amin. kok Nggih. suwi? Ora apa-apa ono Ayo. harapan. Ono Pengen cepet. Mboten. Cepet tepu ndi ayo. Oh, 25 mawon Pak. Wah, 25 Binjang. Kula Kata panjerisekno pripun? boten kewalik. Kok wale. Ayo mbok menawa gendane 3 tahun pisan Ji, 3 tahun rong pisan. tahun pisan. Insyaallah Binjang. Napa-napa. Sing Syukur. Wong masyarakat Mangga sami kula regeng. tak rembakan kali Pak BWK. Nggih. Pak Haji Sudarsono. Siap. Niki disekseni Kyai Nyai Danyang Semara Bumi ngrenak lho, Pak. Nggih Pak Haji nggih siap nggih. Ah. Ya. Kinten-kinten sasine napa kinten-kinten? Sasine sisan, Pak. Sasine sisan ben dibunderi Mangke kula tak sisan. nganu kan rembakan kan Oh, bulane nggih. bulan-bulan apa? 26 nggih. Nggih, 26. Tanggal 26 Mas. Sehat lho Pak Siono. Lho, Sehat semangat lho. semangat. Ning tanggal 26 nggih, Pak. 2026 kok tanggal 26. 2006. Ya isih. 2 tahun lagi. Ya 2 Enggak tahun. apa-apa. Sedek kula ya sehat nggih, Pak nggih. Nggih. Wonten mawon nggih. Lho kok ngaten Lah alun kok kula. mawon lho nyanyi to, Pak. Nyanyi aku bersek Mbak nyanyi. Elisa mak takoni Tulisane ngersake pun napa. seni nyawer ya kula niku. Oh, mboten apa-apa. Kan anu jenengan niku nek dados lurah niku nek wonten panggung niku wonten 3 dana. Napa? Nggih, dana pangandikan nomor setunggal. Nomor kalih dana swanten. Nek mboten saged diganti nomor 3 saged. Napa niku? Dana weweh niku wae. Nah, Arep njaluk meneh. Awis Nah, siap. diwakili napa jenengan sing nyanyi ngaten lho. Wis tak wati tampil kowe wae. Oh, lah, nggih, siap. Tak tambahi meneh. Oke, Bos. Pripun Bapak Ibu, pokoke meriah lah. Nggih. nggih pokoke dienggo nunggu tahun 26 nggih to nyawer terus mawon nggih niki nggih. betul napa? Betul. Ampun. Sehat Padake gawe tipis Pak. Wah, Biar, biar. Jumbo karo sing dadi brengose. Cih, imbang ono katresnanku. Kula gawake mic mawon, Pak. Beres, beres, beres. Wah, matur sembah nuwun Pak Lurah. Wis, laris manis bilis. Menika sing dikersake sing nyanyi sinten? Sing nampa sinten? Ayah Elisa. Sing nyanyi Mbak Elisa kok ya. Nggih. Nggih, monggo. Khusus kagem Elisa. Tambah semangat. Kesel dienggo seneng. Oke, monggo Elisa. Nggih, matur nuwun Pak Lurah. Jenengan joget mboten? Napa mandap? Oh siap, matur sembah nuwun nggih Pak, sampun berkahi napa-napa, Nggih, Pak, sampun nggih atur sami-sami. wonten pangandikan. Nggih. Ah, nyekel mic loro. Seneng aku. Sing oleh sawer Elisa. Kok tak naik kok tak naik. Aku ki ora nggon Seket. duit. Ning piye? Apa? Hah? Ning nggon apa? Nggon keadilan kuwi lho. Mesake men. Ayo sampean mah ora nembung. Oh, jan kudu dikitu lho. Ah sampean mah kudune ngadeg ning kono ki Pak Later niki niku mboten ngalih-alih saya kula barang ya Pak ngono. Ah saiki wis telat. Sing jeneng seni ki rasa, Mas. Heeh. Nek aku nembung ki rasaku ya ora penak to. Heeh. Ane nek ra nembung kok rasane Pak Lurah kok ya ora metu ngono. Apong piyaine wis kebacut lenggah ning kono. Nggih, monggo Lho sugeng niku Bapak. niku lho lho sing ngene-ngene lho. Mboten Sing ngene-ngene lho, Mbah. Nggih. Sing ngene-ngene lho, Mbah. Jan. Tak gaweke mikir. Pak Lurah ki apik banget e. Ah iya terus ngalem-ngalem. Apik tenan ya Pak Lurah. Apik. Anu cah tahun 26 ya. Nggih. Alah sak dompete. Nggih. Nggih, Pak. Matur suwun. Sampun nika kemawon. Matur suwun. Berkah nggih, Pak. Ora lokak saya kebak.
Wes saya rame. Piye rasane nggawa abang-abang iki? Seneng. Hah? Iki kok tak nggo Mateng nyawer iki. kok. Cetha mateng ramung biru. Nah. Menapa malih, Mas? Ayo niki wae Pak Lurah ngerjake apa Nyen-nyenikani iki niku. kantos aku. Terus Lurah. napa malih? Ya engko iki dileksanake dulu. Oh, iya. Kok gek lurah liyane apa? Kok agak duka apa? 100 lho iki. Nggih. Hah? Aku kuwi jeneng duit ki angel kecer iki. Ayo arep dibawane apa langsung Mbak Elisa? Oh iya, langsung mawon. Saben dina mengalamun jroning sepi sama namun tansah katulung wewayanganmu duh Kang Mas bagus lita-lita bisa janji